talinya pinggang, celana panjang talinya pinggang, baju putih boleh dipandang, anggur pasang gigi yang panjang, anggur pasang gigi yang panjang. Besok hari Minggu pasar Semarang, celana panjang talinya pinggang, celana panjang talinya pinggang, baju lurik boleh dipandang, pangur pasang giginya panjang, pangur pasang giginya panjang. Esok hari pasar Surabaya rupa-rupa, Surabaya berupa-rupa, sapu tangan jatuh di lumpur, suruh lupa nggak bisa lupa, suruh lupa nggak bisa lupa. Ayo lupa sebentar di waktu tidur. Ayo celana panjang talinya pinggang, celana panjang talinya pinggang, baju lurik boleh dipandang, pangur pasang giginya panjang, pangur pasang giginya panjang. Esok hari pasar Magelang, kiri kuning yang kuning panjang gagangnya, sirih kuning yang kuning panjang gagangnya, Allah setitik dimakan orang, dasar kuning yang kuning panjang rambutnya, dasar kuning yang kuning panjang rambutnya, boleh dipandang dan boleh dibawa. Ayo celana panjang talinya pinggang, celana panjang talinya pinggang, baju lurik boleh dipandang, pangur pasang giginya panjang, pangur pasang
rinter isor suro rinter nang isor suro kodhong suro dirawes rawes klinter neng kawero klinter pengen waro barang waro sawang-sawangan ayo celana panjang talinya pinggang celana panjang talinya pinggang baju luri boleh dipanjang mangur pasang giginya panjang mangur pasang giginya panjang sohari pasar Magelang ora bisa ngoceh mong ora bisa ngoceh ombenono banyu sing atawa mong bapake sing durung oleh mong bapake sing durung oleh anake waton wis kadung tresno celana panjang talinya pinggang celana panjang talinya pinggang baju luri boleh dipandang bangur pasang giginya panjang bangur pasang giginya panjang esok hari pasar Magelang Mas Nur dalem Mas Gilang ora kaya-kaya nek iki ora kaya-kaya heeh kaya udane mangsa ketiga bombong pokoke bombong kita kok ya nek awakmu bombong ki bahagia ya jumbo kalian swasana tasakuran ulang tahun niku ya mujudake rasa syukur tasakuran kok dobel siji ulang tahun sing siji syukuran kelahiran sing baku ngono Mas ya berarti ingkunge loro ya Mas sing baku ngono nang ngene dhewe ki aja hitung-hitung yakin apa maning didukung karo Rizkia Audio Desa bose wani perih kok wis wani nyah kok iki aku nek ra di WR tekan kene yakin lah kok nek arek diterke ra gelem kok mangkat dhewek ngono kok. Iki baling kok ya mbuh gelem diboncengke pur. Tapi kok sampean rada cerdas sih Mas. Omonge kok ya rada tambah akeh. Matur suwun Mas Eno. Lah iki kan mergo jatahe jenengan nggo aku. Oh iya ra apa-apa pancen ya Mas. Sing penting mlaku bareng. Amin. Didongake Mas Nur. Mas Nur didongake. Lagune jogete napa, Mbak? Timun pahit. Ora metu ya.
Lagune apa? Nek iso ya tak tembangke, nek ora ya Mas Nur. Wong kae ya kelap kelip lampu di kapal, kelap kelip lampu di kapal, kapal goyah turun sekoti, kapal goyah turun sekoti, arep arep kita berlayar, arep kita belajar untuk bekal di hari nanti, untuk bekal di hari nanti. Kelap kelip lampu di kapal, kelap kelip lampu di kapal, pentas pemuda turun sekoti, pentas pemuda turun sekoti, sekoti jalan dikasih lampu, sekoti jalan dikasih lampu, kalau kelip turun sendiri, kalau kelip turun sendiri. Lure lure ulane sawo, lure lure ulane sawo, nadyan cilik buntute tawa, nadyan cilik buntute tawa, lira lire sing kira-kira, lira lire sing kira-kira, sing dilire ora rumangsa, sing dilire ora rumangsa. Kelap kelip lampu di kapal, kelap kelip lampu di kapal, pentas pemuda turun sekoti, pentas pemuda turun sekoti, sekoti jalan dikasih lampu, sekoti jalan dikasih lampu, kalau kelip turun sendiri, kalau kelip turun sendiri. Inter neng isor suro, inter neng isor suro, kodong suro tirawes rawes, kodong suro tirawes rawes, klinter kepengen waro, klinter kepengen waro, kepengen waro, sekirang manis, pengen waro, sekirang manis. Kelap kelip lampu di kapal, kelap kelip lampu di kapal, pentas pemuda turun sekoti, pentas pemuda turun sekoti, sekoti jalan dikasih lampu, sekoti jalan dikasih lampu, kalau kelip turun sendiri, kalau kelip turun sendiri. Siapa bilang saya ke kota? Siapa bilang saya ke kota? Saya tidur di rumah saja, saya tidur di rumah saja. Siapa bilang saya bercinta? Siapa bilang saya bercinta? Saya menghibur Anda semua, saya menghibur Anda semua. Kelap kelip lampu di kapal, kelap kelip lampu di kapal, pentas pemuda turun sekoti, pentas pemuda turun sekoti, sekoti jalan dikasih lampu, sekoti jalan dikasih lampu, kalau kelip turun sendiri, kalau kelip turun sendiri.
ukur gunung membangun jalan, ukur gunung membangun jalan. Sebelah gunung air mengalir, sebelah gunung air mengalir. Kuyo berukun ringan beban, kuyo berukun ringan beban. Tak mau rukun pasti tersingkir, tak mau rukun pasti tersingkir. Yuk. Gelap kelip lampu di kapal, gelap kelip lampu di kapal. Pentas pemuda turun sekoci, pentas pemuda turun sekoci. Sekoci jalan dikasih lampu, sekoci jalan dikasih lampu. Kalau kelip turun sendiri, kalau kelip turun sendiri. Mas Nur, Apa nang? ya mong derek ndedonga. Iya, muga-muga Mugi-mugi Turangga Surajaya tansah pinaringan lancar, laris amin. manis, Amin. kabeh paringi sehat, sesuk ngrembaka. Ugi Ananda Alita Lintang Erlita. Nggih. Mugi-mugi keparengan dados lari ingkang solihah. Amin. Heeh. Lo.
Esok indah sore sonten kula indah saketin nolakso ati kelol suwo sasolae tansah disiyo-siyo yen janji mas jan tresnani tanpa ngopi mas kaya mati ora bakal lali marang aku iki ngono wae saiki kok janji rumah tangga mong kanggo akhirate tak tolong sakepenake dhewe alasane nuruti kawerane papar pisan ora ono buktine tangan duren tak dikri makan nopo tangan bakmi mas orang nopo yen kena nopo saiki kok teko saben dino aku ditinggal lupa ayo persiapan ayo dong saiki kok beda saben dino aku ditinggal lunga totoke pras wong tuwa sak tekane yakin ya Mas Willy heeh rame pokoknya ini ngerwis pokok men komplit kayak gacor lah kene ra bayaran rapopo sing penting do guyub ya Mas Gondrong Mbak Fitri
Aduh,
Lo. Sing tenang Pras. Lo. Manut. Iya kowe. Salim. Nggih tasih nyawiji sareng kalian kesenian kuda kepang turangga Surajaya. Ingkang mijil saking tlatah desa Beringin, Kecamatan Bayan ya Mas. Bayan. Kabupaten Purworejo ingkang dipun pangarsani Raka Mas Eno Reskia. Dongane pokok men laris manis. Do guyub.
iso lali tansah kelingane semu anumal apa ingkang dulu endah asoryanmu seleramu terjangkau hatiku Mas Nur Mbak Fitri Awas, nggih, tolong dikondisikan niki nggih. Mbak Fitri Dalam, Mas. ya ora kaya-kaya Heeh. Ora kaya-kaya kowe. Kok ya lek gacor ngono aku seneng ya. Delok seger- Adi lanang ngene iki aku Angger bahagia. kadung mbuh kok. Oh ngono ta? Sing penting tak suwun keamananipun. Kabeh do guyub rukun. Nderek dedonga mugi-mugi Turangga Surajaya paringi laris. Lancar. Do guyub rukun. Amin. Adeng aja lali karo wong-wong piye ngono. Sik. Lagune apa? Ingger wis.
diangkat. Mau wis lekas penak iso ngetutke. Pak. Mulai sik. Mulai. Anu. Sing lanang di off sik, sing lanang di off sik. Off, sing lanang bukan balik sik off. Wis. Lek Sudir. Sedulur Bayan, alah. Iki ngger wisan eling kaya kene. Mas Duk, ayo. Yang kosek. Nantotok ya. Ya. Nano. Hey. Ayo na. Ye. Ha. Ye. Ayun kopi gawe aku nasan toromon akeh kasayuyon dari trono iku wong kajeru gawe iki panamu condonge kalbu ayun kopyo gawe kumon katamun sartorupon tekan kayuyon dadi trono iku sajebu nyawit iki padamu condonge kalbu samar maju lancar
Gunung Kidul Handayani bisa dadi tulodo ngabararong kandhane hamilan one tansah eling ring Gusti Kang Maha Suci asil makmur warata kasta sami Yeah.